Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti ojangan Jawa. Urip neng alam dunya sebenarnya tujuannya menungso iku beraneka macam. Tapi sing nomor siji sing utama iku menungso iku sing digoleki kudu apa? Ya iku menungso kudu goleki keselamatane. Sing penting iku tuh. Dadi menungso iki sing digoleki, urip iki sing digoleki lho pokoke. Urip iki sing digoleki iku selamat. Iku tujuan sejatine menungso. Panjenengan golek ilmu dhuwure sundul langit. Panjenengan goleki istilah iku goleki kesaktian, goleki ajian. Gedene sak gunung Semeru. Misale kok ngono ku. Tapi nek panjenengan ora diparingi selamat karo Gusti Pangeran, ya percuma panjenengan. Wonten. Pinter kaya apa? Cerdas kaya apa? Tapi nek panjenengan ora selamat, ya wis. Ambiar ilang sak kabehane panjenengan. Wonten. Panjenengan sakti mandraguna. Kebal dibacok katakanlah kok ngono ku. Tapi panjenengan ora selamat. Diarani ora selamat iku apa? Ana gejolak alam, ana bencana alam gunung meledos, lahare iku metu kabeh. Panjenengan saktine kaya apa nek gak selamat ya tetep musna, ya tetep ilang panjenengan. Ditelan bumi. Ngoten sing kula maksud. Dadi istilah selamat iku kok ora selamat tekan bencana lan musibah tok. Ya selamat saka bebundune Gusti Allah, ya selamat saka halangan rintangan urip iki. Ngoten lho. Mulane Kanjeng Nabi biyen niku golekno dina slamet iku diwehi pasaran Kliwon dulur. Biyen isik diulang karo Baginda Aji Saka biyen ya. Pulau Tanah Jawa iki diperkenalno pasaran iku mung papat. Yaiku Legi, Pon, Wage karo apa sijine? Paing. Dadi Kliwon iku biyen gorong ana dulur. Lah, waktu para wali iki nyebarno agama Islam termasuk Sunan Kalijaga, lah iki akhirnya ditambahi pasaran Kliwon. Kliwon iku tegese bejo. Bejo iku selamat, beruntung istilahnya ngono iki. Kabegjan. Nah, iku kan ana nang hitungan, Lur. Selamat iku panggone ana nang tengah-tengah nek hitungan Jawa. Dadi sandang pangan bejo loro pati. Lah biyen iku mung ana papat. Sandang pangan loro pati, sandang pangan loro pati. Jadi hitungannya ku mesti ngono, bulet ngono lho. Sing digolek menungso biyen iku mung sandang karo pangan. Aja sampai kena loro lan pati. Tapi nek saiki erae wis era carane era para wali ya Islam mlebu ning Pulau Tanah Jawa iki dadi 5 bulan. 5 iki kabegjan, mulane ana kliwone iku. Nah, sing digoleki kaya dina kemanten niku nek iso ya tiba kabegjan. Tapi isih akeh para pituwa sing jek gawe pasaran papat. Hitungane Aji Saka, original cara ngono orisinal. Iki ana sing gawe, tapi biyen sarane mbahku Dur, nek iso digawe karo-karone. Jenenge apa ya istilah iku jenenge peradaban itu ya, jenenge peradaban dari masa ke masa. Iku kan ade gak ngerti lah endi sing bener-bener manjur, endi sing bener-bener mantep gawe nglakoni. Nah, mending palak digawe karo. Misale nek dhewe ngitung
ngitunge nek pas sing hitungane Aji Saka iki tiba sandang aman. Waktu diitung ning hitungane Sunan Kalijaga tiba nek iso tiba bejo ngono lho. Dadi diusahno sing Sunan Kalijaga iki nek iso ditibano bejo eman Lur. Mergo Sunan Kalijaga iki wis nambahi kabegjon iki wis bener-bener eman. Kudu digunakno sebaik-baike. Dimanfaatno sak temene kabegjan iki. Aja sampai sandang pangan. Nah, sandang pangan iki iso nek iso tibakno sing hitungan pasaran papat yaiku nggone Baginda Aji Saka hitungan lawas lah. Nah niku. Nah mulane niku Dulur, menungso iki wis sebenere wis dikeki tandha karo Kanjeng Sunan Kalijaga nek bakale menungso iku uripe iku banyak rintangan, banyak tantangan urip, banyak masalah urip sing bakal dihadapi menungso sampai tekane patine. Lah mulane iku supaya awak dhewe iki bisa nggawa jiwa lan raga iki urip ning alam donya sampai besok-besok ning madhep ning pangeran sing sak temene ning alam pelanggan. Iki dhewe ku dikeki dalan karo Sunan Kalijaga supaya dhewe iki nemu keselamatan terus. Ngoten lho. Wong donya iki kan ibaratnya perjalanane dhewe menuju keharibane Tuhan kan ngono. Nah mulane iku mang Dulur, sing digoleki apa urip dhewe urip iki dadi wong urip iki sing digoleki apa? Ya keselamatan. Mung iku. Apa sih yang digoleki? Pinter ngaji. Pinter apa? Rajin sembahyang ta apa? Tapi sing digoleki apa? Mung selamat lho. Selamat. Akeh lho Dulur wong rajin ibadah. Tapi gak selamat akeh. Aja ngomong takdir, wis beda ranah maneh isan. Gak ono istilah takdir. Menungso iku butuh keselamatan. Jadi sapa wonge sing selalu selamat akan hal-hal kejadian sing menimpa dhek istilahnya ngono lho. Iku menungso sing bener-bener tawakal utawa wong sing bener-bener taat. Istilah iku cara kasar iku kesayangane Gusti Allah lah. Gusti Allah demen karo wong-wong sing ngono ku. Mulane wong iku mang dikeki slamet terus. Ora sampai kena masalah sing gede, ora sampai kena bencana alam sing gede, ora sampai kena musibah sing sampai keloro-loro atine, gak sampai. Iku diarani wong sing tansah diparingi keselamatan kalian Gusti Kang Maha Kuwasa ngoten lho. Dadi sing digoleki ya mung slamet lho. Wis ta lah. Panjenengan sugih kaya apa, suksese kaya gedene kaya apa, panjenengan duwe perusahaan gedene pirang-pirang hektar, pirang-pirang miliar, pirang-pirang triliun hartane sampeyan panjenengan. Tapi nek panjenengan ora slamet, yo percuma tuh. Percuma. Ngoten. Sakti, sugih, sukses, pawinter, profesor, dhuwure profesor, cewedase kaya apa. Hal-hal sing bersifat ilmiah, sains iku sampean kuasai kabeh, tapi panjenengan niku mati ketubruk sepur sia-sia tuh. Berarti ku jeneng panjenengan ora selamat uripe. Gurung dadi kekasihane Gusti Allah. Dadi ora mlebu ning Ar-Rahman Ar-Rahim bentuk Maha Pengasihan, Maha Penyayangi Gusti. Ayo monggo digali maneh dhewe berkaca maneh istilah iku introspeksi awake dhewe maneh tuh. Supaya dhewe ora iku mang ora sampai terjerumus dengan hal-hal sing garakno awake dhewe ora selamat. Nah iku. Pun nggih sak menten mawon Dulur. Niku pepiling kangge panjenengan sedaya. Mergo kula dielingno mbahku sampai saiki dielingno bapakku yo. Niku sing penting dhewe iku sing digoleki mung selamat. Pun ngaten mawon Dulur, ngapunten ingkang nggih pek menawi enten kelepatan lan kekilafan kula nyuwun ngapunten kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.